biasa. Nggih tambah referensi ya Mak ngene iki. Ngono. Bajute njajal wulan andung-andung ya. Nggih. Wulan andung. Masa ora nek backing penarine? Ora nek penarine. Nari Ora latare enek to. Nari latare kudune enek. Ora usah engko wae men fokus iki sik. Rada tempone rada apa ki jenenge kendho sithik. Ha iya men iso dimatke ya. Monggo Cak dipun aturaken wulan andung-andung dening Ibu Sukesi. Dados. Terima kasih. Nggih. Matur nuwun. Pangapunten ra tau nembang iki lho aku. Ya kala masa ya dijajal ngono kuwi. Biasane aku ya selasik to, selasik. Biasane aku ngindan selasik. Iya. Heeh. Isin aku tuwekan kok nembang ngene ya Allah. Ora apa-apa ngene nggih semangat men sampean ya awet enom ngono kuwi. Jam ndak diguyu Heru aku. Nyapo ngono ora. Yo wis tuwek to. Selanjutnya Mbak Umi Hafifah, ya Dek. Nah, iya, ya. Coba kayak apa? Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalang apa, Nduk? Kula nggih nyuwun disepoti. Oh iya, cublak-cublak suweng lek ngono. Ayo. Yo, dados. Hoi.
Elok temenanan. Nduk Umi. Dalem, Pak. Deh. Saiki wis kuliah ya, Nduk? Alhamdulillah nggih, Pak. Nah, wis ketompo ning isi. Sampun. Syukur. Jurusan apa? Karawitan. Tegese saiki sampean ora bocah meneh lho, tegese wis dewasa. Nggih, Pak. Ya, tegese tindak tanduk muna-muni, le belajar aja nganti kendho, aja nglokro ning kudu saya semangat. Nggih. Heeh, jurusan karawitan. Elok. Cita-citamu dadi apa to, Nduk? Kula pengen dados tiang mawon. Lah apa saiki kuwi kodhok napa piye? Mboten mate dados tiang ingkang piguna ngoten lho, Pak. Tumrap Oh, bangsa lan negara ngoten lho. Anake sapa? Ayo, wis ngono kuwi. Nadyan pinter kaya apa ya, sugih kaya apa, pangkate dhuwure kaya apa, yen uripe ora piguna tumrape bebrayan agung, iki mengko uripe muspra ngono kuwi. Nggih, Pak. Ha, ngono kuwi. Ya, Iki ya tak tak didik temenanan, tak glowentah temenanan. Ya, mergo wis katelah dadi anake Bu Kesi. Mulo ya nembang sak nembang kudu apik, le nyandang ya kudu becik, penampilane ya kudu bener-bener bisa istimewa. Ha iya. Saya meneh saiki perkembangane jaman kuwi sing mirsani wayang lumantar streaming, lumantar YouTube barang selalu memberi apresiasi, memberi kritikan, saran supaya wayang ini tetap cocok di mana saja dilihat. Ngono kuwi. Lah ngono to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, ya saiki nembang sing kepenak. Suwe sampean ora nembang karyane Mbah Sukron, ya kuwi lagu Nyidra Asmara. Nggih. Nah, kuwi. Ndang menyapa sik kepada Umi Mania sing ana YouTube Kuntadi Channel. Nadyan mau jensete sempat apa kuwi jenenge error ning penonton iki balik meneh. Ayo, sih setia. Luar biasa iki. Iya. Nggih, tapi terutama nggih sing ten mriki riyen, Pak. Oh iya, bener. Mirsani wonten Tulung Reja mriki. Heeh to, Tulung Reja mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ini bareng kudungan saiki do salam kabeh. Ayo. Serawani cacuk-cacuk. Ora ngawut ora. Terus piye, Nduk? Ayo bacana, Nduk. Kula nuwun, Pak, Bu. Kula minangka wakilipun sedaya rencang Madangkara. Dalem. Kowe dadak kula nuwun ning ngopo? Lah kula nuwun lek mlebu omahe Bu Kasmani apa piye ngono. Ning panggung kok kula nuwun nyauri monggo dimanggakne ning ndi jajal karepe. Lho maksudnya niku kita niku harus Pak. Nek ten putih-putih niku harus kula nuwun. Kita warga seni ya. Jaranan dan kreasi. Kita. Heeh. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon niki lho. Ten putih-putih niku harus kula nuwun. Oh iya, tata krama. Nggih niku tata krami, Pak. Sampun. Nggih, sopan. Sopan santun kok sampun ora. Nggih, sopan santun. Terus piye neh kata-katamu? Kula sak rencang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa mirsani, sampun kersa mengapresiasi ringgitan Ki Cahya Kuntadi dalu punika. Mugi-mugi apik saiki. Panjenengan ingkang kersa wungon mugi-mugi diparingi lancar sedayanipun, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Amin. Awakmu padha mbokmu iku. Lan ugi kagem sedaya fans klub kula Umi Mania kalian Cahya Kuntadi Mania kula ngaturaken maaf. Loh, lah salahmu apa? Kan jensete wau mati, Pak. Dadase kan terganggu. Oh iya. Streamingnya terganggu. Dadase minta maaf. Ngapunten benjang kersane ditumbasni diesel Pak Yoyo. Nah iya. Diesel sawah ya. Iya, pun Pak nembang. Kendala. Ya saiki nembang Nduk. Dibawani dhisik pokoke sing komplit. Ayo, pangkure Nyidra Asmara utawa Ula Tampar. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma
Jenenge sapa, Nduk? Jenenge ula tampar. Nggunjak sapa, Wani gunjak garwane sang maha wiku. Garwane sang maha wiku. Terus Anenggih sang naga raja garwane sang nagaraja sesilihe sapa? sesilih nyinaga kini. Duduk. Umi Afifah made in Ponorogo.
Terima kasih. Jan tonjo tenan ya, Mak. Suarane pancen ya apik yen karo gamelan iki jan iso mirasa. Iya. Ning ndek ben swargi Pak Kasmani ya kepareng-paring dawuh supaya ngaturi ya kuwi genduk Niken Salindri supaya ngregengake swasana. Isih kelingan. Ya lek ku omong karo genduk Niken ya 2 tahun kepungkur. Ya, isih kelingan Pak Niken. Ibune isih kelingan, Nduk. Aku ya isih kelingan, biyen tak panjeri 1 juta. Ya. Isih eling, isih lek basa dhuwit aku apal. Ha iya. Yen ngono ya ditanjake ya iki bocah ing atase si SMP. Parandene ya tanggapan ra tau leren, pintere ora umum, tur ya mentale ya bakoh tenan. Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Dihormati. Arum dalu. Dalu. Piye Bali? Lah iya ning Bali saiki ya dalu ngono lho. Monggo aja diaturake. Tetek, tetes. Niken yuk. Sugeng dalu genduk Niken. Nggih, sugeng dalu bocah ngek Bulimbo. Kan luar biasa. Nggih, pripun? Ora lho, pengen ngerti suwira petuk saiki sampean kelas piro? Alhamdulillah, kula sakniki pun munggah, Om. Pun munggah. Ngendi amben? Mboten. Munggah ngendi? Munggah kelas. Munggah kelas kelas. kalih SMP. Kelas 2. Nggih. Lah ya ngatasi sik kelas 2 SMP lho. Mesti sing mirsani iki mbaten mesti sampean kaya cah mahasiswa. Nggih dikinten kula niku pun nganu kok malahan. Pun gadah anak kok. Hah? Dikinten kula niku pun gadah anak soale kula kan ndek wau mbetok adik. Loh, Mbak Niken mosok wis duwe anak ngoten kok Kula kan nggih mangkel padahal. Mangkel urung pantes lek sampean duwe anak urung pantes. Lah nggih niki kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah napa teng inggil kenapa? Soale kula wedi lek jepluk soalnya niki pon engkrek ngoten. Oh, engkrek ya. Nggih. Pripun? Monggo Mboten penake napa-napa piye ngono penake piye? Aduh, lho tenan to. Ayo. Wah. Nggih, pon. Nggih. Lagi iki nek sinden kuduan anjlok. Ayo. Alhamdulillahirabbil alamin, para seniman pun sami mlampah nggih Om nggih. Kula 2 taun niki cangkem kula niku mboten payu blas Om. Nggih. Mbok iki sing halus ngono kok ya. Pripun? Kok nyongam nyangkem iki lho ora. Lho, lah cangkem niku basa kremone napa? Tutuk. Oh, lho mosok tutuk nggih payu. Mosok tutuk nggih payu. Ya aluse, nun sewu kula sampun 2 taun menika nun sewu mboten tanggapan apa piye. Oh, nggih. Kula pun 2 taun mboten nyuwara maksudnya nggih. Ngoten nggih, Om? Nggih, alhamdulillah. Niki wonten kathah sanget jane Om manten ning nggih mboten angsal rame-rame, mangkane malih sing para seniman do sambat kabeh nggih Om nggih. Nggih. Nggih alhamdulillah niki. Pak jawabane jeneng nggih ngoten mawon. Lah piye ben mantep Pak awakmu. Nggih pun lah. Nggih niki teng Desa Tulungrejo Madiun. Acaranipun
tasakuran keluarga besar Bapak almarhum Tasyakuran. Kasmani. Ya, Nggih, Bapak Kasmani kalian Ibu Jati napa? Napa? Ibu sinten? Suji Hartini. Oh, Ibu Suji. Kok Jati piye ta? Nggih, Aduh, Ibu men- Suji, nggih matur suwun sangat kagem Ibu Suji kalian Bapak almarhum. Nggih didongaaken mugi-mugi sageta teng sisine Gusti Allah. Sageta munggah swarga lan kagem Ibu Suci mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Panjang yuswanipun. Awet lek momong anak putune. Nggih niki manten. Om. Manten nggih. Manten, nggih kalih kedua temanten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan. Empun. Lek wedok Wis disiki. sampun. Empun. Lek palakrama kan tahun 2020. Oh, nggih alhamdulillah, mugi-mugi gendang tambah malih nggih. Nggih, pokoknya doa yang terbaik, ngoten Om. Aku yang gumun karo sampeyan ning ngantasi Gumun SMP kenapa? kelas loro lho. Lek ngendika iso ceplas-ceplos tanpa ngangge. Ceplas pripun to? Kula niku nggih Tetek ngono lho tegese ora beban mental, ora don, ora grogi, ora isin ngono kok iso ngono kuwi piye ya? Lah nggih kok saged nggih. Lah sing lakoni awakmu kuwi lho kok iso kendel ngono kuwi lho. Lah kula dhewe lek jenengan tangkleti ngoten kula nggih tangklet sinten yo an. Lah iya. Bingung kok. Nek ya elok kondo Nggih. sampean kelebuan ajaib wiwit SD Ajaib. ndek men ya wis kaya ngono Nggih, ampuhe. sakniki pon remaja mboten sinden cilik malih niki. Sinden remaja. Sinden remaja. Ngono sampean ya wis duwe pacar? Pacar niku bangsa napa? Hah? Bangsa napa niku? Tuntut gedang kae, Nggih. diwenehi sikil loro kopring, ngono Nggih. to. Terus diwenehi apa kuwi jenenge Ndas. ndas ngono kuwi jenenge pacar. Oh, ngoten. Dereng mboten gadah ngoten niku. Dadi urung seneng gedang ya? Mboten. Wo, Lho, ya apik. lek gedang kula nggih seneng. Seneng? Niku to buah to? Heeh. Nggih, Seneng. lek buah nggih seneng. Ah iya, ngono Oh, kuwi. ngoten. Oh, oke. Wah, jan elok temenanan. Sing ngajari nyinden sapa to, Nduk? Niki kula alam. Heh? Alam. Alam piye? Alam otodidak ngoten lho, Om. Otodidak. Nggih, otodidak. Ora ngene lho, kaya Nduk Mbak Umi iki sing Mbak ngajari Umi? lak Bu Kesi. Oh, nggih. Sampeyan yang ngajari? Mboten wonten. Reneng. Mboten wonten wong kula niku niru YouTube Bu Kesi nggih asline. Oh, belajar kok YouTube. Oh Mboten asal guyu wong kon kene jeplok kok guyu. Ora apa-apa. Cah cilik apa mak kruntel ngono pantes saya, Nduk. Alhamdulillah nggih Om nggih saged. Wah, ngeten iki. Piye, Om? Lho, kesane enim. Jenengan Enim, kula oh panggil iya. Om niku kersane enim. Oh iya, Lah pripun? Anggere ora omplung Mbah. ya. Mbah napa yot napa? Ora apa-apa sampean nyeluk aku. Om ya monggo. Bapak mawon nggih? Heh? Bapak mawon nggih? Bapak sampean sak anakku ya pantes. Nggih, Pak Cahyo. Heeh. Nggih Pak Cahyo. Niki kula pah janteng mriki niku kula remen banget. Omonganmu Kediri metu lho. Peh, teng mriki lho remen banget. Peh. Iya. Nggih. Lho mboten oleh ninggal asale. Betul. Pak, nggih. Niki kula seneng banget teng mriki amargi sampun ditransfer kalih Bu Kesi. Ya aja ngrembug ngono kuwi, Nduk. Oh, mboten angsal. Ora oleh saru. Oh, nggih Nang pun panggung mboten- dipirsani piyai akeh apane sampean si SMP ngono saru yen ngrembug dhuwit. Loh, Ngono. ya mboten napa-napa, malah kula duduhne ndek wau kan pun ditransfer kalih Bu Kesi to. Pak, lah niku saged kula damel napa jenenge njupuk cincin gadehan kula. Niki kan kula gadekne to niki. Ndek Wis si wingi. SMP kok ya gadekne cincin barang. Loh, lah timbang maling. Oh iya. Lah nggih mangkane sak duwene niku digadekne mboten napa-napa. Apik, apik, Lah wong apik. lencret corona wonten 2 tahun kepungkur lho. Heeh. Ya ora perlu sambat to, Nduk. Kabeh kan Oh, nglakoni. nggih kabeh nggih disyukuri Ora mung alhamdulillah. seniman, pengusaha ya kabeh ya melu Nggih, gubru nggih, kok ya. sedaya ngrasane. Ning aku ya meling kuwi aja sok ngrembug dhuwit Pripun? ning panggung. Oh ngoten. Saru, mergo Siap, dhuwit iki nomor 6 kuwi. Oh, tapi jenengan lek oh duit nomor 6. nomor 6. Heeh. Berarti mboten penting. Boten penting. Berarti jenengan lek umpami lho nggih. Heeh. Umpami napa jenenge? Tanggapan ngoten niku lek mboten dibayar nggih mboten napa-napa. Heh?
Mboten dibayar nggih mboten. Pamane karo Bu Suci ora dibayar ngono. Nggih. Ora apa-apa anggere mentolo. Lho kuwi lho. Golek kula nggih nganu, kula napa jenenge golek seduluran lek kula. Oh, Mboten oh. dibayar mboten masalah. Apik lek ngono kuwi lah kuwi Kula jiwa niku- seni yang sejati ngono kuwi. Ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Contohlah saya. Heeh. Gak dibayar gak masalah. Terus Soalnya pun lunas. lambene cah cilik malah tekan dindi ora. Jenengan lek dalang kan pinter. Gitu, Pak. Heeh. Lek umpami jenengan ngemse nggih saged. MC. Ngemse saged to, Mas? Oh nggih, Pak Cahyo Kuntadi ngemse. Lah mengke lek jenengan mboten payu dalang, mengke kula jak ngemse. Dongamu elek men. Aku sik enom pengene payu terus. Oh nggih, ngapunten. MC ora. Maksudnya lek pas jenengan mboten dalang ngoten lho pas kula main ngemse ngoten lho, Pak. Nggih niki dicobi nggih, jenengan ngemse. MC ini sapa sampean? Loh, kula ngemse pakai bahasa Indonesia, jenengan nerjemahke pakai bahasa Jawa. Oh iya ngejak setelan to ya. Iya. Sepelan wong mboten wonten sepelan teko ngisor niki langsung kok. Oh, langsung to? Oh Nggih, iya. langsung. Ya wis. Aku sing nerjemahne ya. Nggih, jenengan nerjemahke bahasa Jawa ngoten nggih? Oh siap. Ampun Siap. bahasa Inggris soalnya jenengan mboten saged ngoten. Awakmu kok eruh. Nggih. Hadirin yang berbahagia. Para kadang ingkang minulya. Wah, pinter banget. Padake cah TK aku malan. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Niki teng desa pundi? Tulungrejo. Tulungrejo. Nggih. Akan diselenggarakan di Desa Tulungrejo Badhe dipun wontenaken ing Desa Tulungrejo yaitu lomba kemerdekaan. inggih menika Lomba. Tuh, iya toh. Lomba, dipun wontenaken lek lomba ya lomba sayembara kamardikan. Wis, sayembara kamardikan. Yaitu lomba menyanyi dan balap karung. Inggih menika nembang kalian balap karung. Balap karung niku tetep balap karung. Tetep. Mosok balapan goni padha ae to. Terus Hadiah yang pertama, bebingah ingkang sepisan uang sebesar 1 juta. arta ingkang gunggungipun 1 yuta. Hadiah yang kedua, Bebingah ingkang angka kalih yaitu nggih menika manuk puyuh. Peks. Manuk puyuh. peksi pipis. Lah Kak pipis. Lah puyuh ki apa? Burung puyuh niku lho. Burung puyuh. Burung puyuh. Oh ya berarti ya Lah tetep kok senes burung uyuh lho nggih. Lah ya Kok pipis. peksi puyuh. Nggih, peksi puyuh. Hadiah yang ketiga, Digawe-gawe cah cilik aku asem. Terus piye? burung betet. Bebingah ingkang angka 3 nenggih peksi betet. Wah, hebat sekali tepuk tangannya Pak Bu. Ngoten niku iya. belajar teng pundi jenengan MC ngoten niku? Maling. Nggih nganu napa? Pripun? Napa? Belajar Pak? itu. Nggih. Lu ngoten niku mboten perlu belajar anggere iso bahasa Indonesia, iso basa Jawa mesti iso Bahasa Jawa. nerjemahke. Wah, jan tak niku. Napa? Tak Napa jenenge? sat. Napa? Uteke jenengan tak. Utekmu dhewe kuwi. Karo wong tuwa ngutek-ngutekne. Lah, kula kan tasik alit. Oh, iya. Dadi nggih plegak-pleguk bahasa Jawane. Niki pripun? Kula dikengken napa, Papa? Ayo nembang mosok kon glundung ning kono ora. Lho niki wonten hitungane kiambak lho, Papa. Hah? Wonten hitungane kiambak. Wekmu nyeluk aku mulah malih. Mau om, bapak, papa. Nggih mboten napa-napa to, nanggep anak kiambak mawon kok. Oh iya. Nggih. Saiki nembang nduk Tuh, sampean. lek nyanyi 75.000. Lek joget 150 niku sikile mawon. Ora lho kowe iki sinden apa rampok? Kok iso Pripun niki digenahne lek wonten ingkang nanggap mengke kan kersane person. Mbak nikan tuku hargane berapa gitu loh. Lah kan wis dilunasi karo Bu Kesi to. Lho, kula lek menawi wonten sing ngejob malih. Ayo. Lah hitungan kuwi kan mburi lek ning kene kan masuk Bu Kesi kuwi hitungane.
Oh, dadi niki pun, sampun niku wae. Tapi kan kula jelas nih. Jelas ki apa? Jelas nih hitungane. Heeh. Lah nggih, makane niku lek ditotal 3 juta. Bah, kowe iki hitungan to. Aku mak padane wong ra mampu no piye. Wis nembang sik. Nganu Pak, ampun repot Pak. Ampun kedik-kedik Pak, ampun kedik-kedik Pak. Tak DP 1000 sik nyo. Ndang nembang. Lah 1000 niku digen apa Pak? Iku 1 juta kurang 1000 ya ora dadi 1 juta kok ya sampean ki. Lah 1 juta kurang 1000 barang ora usah dibayar nek ngono malahan. Urung kuwi kan nggih pemanasan sik. Nggih, Mun saya gede, saya gede. Oh nggih. Manut. Niki nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi sik. Nggih, sing halus riyen. Heeh, apa pamane Nduk niken? Wonten pamundutan wau saking pawon. Niku wau pamundutan. Ibu-ibu sing masak to? Nggih, ibu-ibu sing masak. Wau nyuwun lali janjine. Terus gubuk asmara. Terus Ana neh sing masak ning mburi mau ngersake lungiting asmara. nggih niku, nggih kembang rawe. Nggih niki nggih dipinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih. Lagune ninggal katresnan, Pak. Wah, ngangge bawa ora, Nduk? Nggih. Wah, sip. Bawane apa, Nduk? Niku mawon. Aja turu sore kaki. Oh iya. Suarane serakno ngarani 3 juta lho ora. Lho, 3 juta niku sak sawerane kok. Oh iya. Panggah wangsulan ae. Cahi. Nano. Semono. Nggih. Pripun Pak, sae? Sae? Saya apane rung muni apa-apa kok sae lho. Sampun niku wau sampun. Sing ndi? Niku wau kula sampun nyanyi, Pak. Urung mbok semene kabar nek sing krungu. Batin kula pun nyanyi kok. Oh, dibaten. Ya wis nganggarane tak baten kowe, ora. Nano. Semono. Aja turu sore kaki. Jos suarane gandang tenan. Nino yo. Itu. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk? Kula cita-citane pengen dados dokter. Lah hubungannya apa karo nyinden? Lho, nggih mengke lek doktere mboten payu nggih kula sambi nyinden, Pak. Apa enek tinone sing jenenge dokter kok nyambi nyinden ora aneh. Lah kan biasane dokter niku lek minggu tutup. Nggih, mengke lek jenengan sawayah-wayah sakit, priksa tenggen kula mawon. Oh, ngono. Priksa tenggen kula niku toh nggih wonten hadiah. Jenengan rungokne nggih, Pak nggih. Lek umpami sakite niku sedang. Maksudnya ringan-ringan kados batuk, kados pilek, kados panas. Ngoten niku hadiahnya sepeda hontel. Lho, penak toh? Welok men kuwi laris no sarane ngono. Jenenge dokter terkenal kaya kok. Heeh, lek penyakitnya berat, Pak. Lek penyakitnya sedang mawon kados napa jenenge panu terus mari ngono nggih ngoten-ngoten niku sing sedang ngoten niku hadiahnya sepeda motor. Sepeda motor. Walah penyakitnya berat kados ginjal operasi napa jantung hadiahnya mobil, Pak.
Malahan. Bingung nggak? Kowe lek dadi buka dokter yang praktekan ya. Praktek ngarepmu ditulisi dokter Sido Ludes. Lah kok saged? Lah iya mosok pasien aja dinae mobil barang. Nggih, langsung dipateni jlek, langsung digawa teng kene. Anu, kuburan, mboten. Mesti Ya wis, mobil. muga-muga iso dadi dokter temenanan sampean sing apik. Nggih. Ya. Lek duwe liwat sinden terus akhirnya dadi dokter. Amin. Apik. Terus nano sandang kelawan pangan no nano iya iku nino nino wong malek sabarana rimo Nah, elok luar biasa lancar temenanan, Nduk. Alhamdulillah. Ampuh. Bajute apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kok garap jaranan lho ya. Siap. Jogete aja nganti lali sing apik. Hop. Ayo coba. Nyonya sik ngomong nyepelekne dhuwit 1000 nyonya. Loh, mboten nyepelekne niku saged damel. Nyonya iki sik nyo. Alah mboten. Mau njalukmu lak 75 to? Mboten. Ora iki lho nyoh. Mboten kula Lahir mboten batin guyon. kok. Mboten kula mboten guyon, Pak. Lah terus? Mboten lah ya mboten guyone tenanan ta tegese? Pak, mboten kula lek apa jenenge nampani duit niku kados gatel ngoten niku lho, Pak. Lah ya ben ra gatel tampan ana kene. Heeh. 100 ta njalukmu? Mboten pun, mboten. 100 nya. Kula wau namung guyon, Pak. Alah tenanan iki kok, Tang. Ya. Mboten apa-apa nggih. Ora apa-apa. Lek jenengan peksa nggih mboten apa-apa, Pak. Heeh. Kok sik alon-alon langsung mak berabat wae. 100 ya. Ya, kiri rene sik cahayu, rene. Nah. Nah, 100 ya. Nggih. Nah, iki pira? Niku 50.000. Nah, iki pira iki? 50.000. 50 karo 50 pira? 50 kali 50 100. Nah, ya nyong 100. Loh, niki ngaten tasik 50.000 lho, Pak. Sampeyan tahu belajar matematika? Nate. Nah, ini lho, sampeyan kok ora mudeng-mudeng to, sing pinter to karo dhuwit. Iki pira? 50.000. Nah, pinter. Iki pira? 50.000. 50 tambah 50 pira? 100. Nah, iya. Lah wong niki lho nganu, Pak. 400. Kok iso? 200 niki no, Pak. Kok iso? Lah niki pinten? 50. 50. Lah niki. 50. Lah niki wali niki. 50. Niki. Heeh, iki 50. Lah nggih lek dijumlah pinten? 200. Lah nggih niku 200. Lah ya aku malih koclok ki piye to iki? Kok bener kowe? Heeh. Nyong ki tak kei dhuwit 100. Ning ada pertanyaan. Pripun? Ki mesti tak nenek kowe engko. Oh nggih. Pripun, Pak? Ayo. Nggih Kewan bener apa? niku nggih. Dudu kuwi. Kewan apa sing apa kucing iki suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Wah. Nah, iya. Terus terakhir, Nggih.
Sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Ndeng nembang kono. Loh, ulangi mawon mboten napa-napa. Jenengan ulangi mawon mboten napa-napa. Suara kewan ya. Nggih. Kuwi suara apa ya? Nggih. Kucing suarane piye kucing? Mau. Nyapa dadak kok tutupi urung metu arek tutupi. Loh, mboten nutupi. Benakne napa bros niki lho. Oh iya bros. Kucing suarane piye? Oh iya. Terus jaran suarane piye? Miak. Ah iya. Terus mbek suarane piye? Bek. Ah iya. Terus sapi suarane piye? Mau. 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 Oh sapi koclok kuwi. Ya nyanyi. Lho jenengan mboten ngertos. Ngono ya. Jan nyah. Niki saestu Pak Cahyo. Nyonya tenan iki lar batin. Saestu Pak, ya ampun. Pak Cahyo yang Itu tak tutuk ya apa niku. Pak Cahyo yang baik hati, yang Ya. sangat-sangat. Ya Allah Ampani. Pak, mugi-mugi jenengan laris Pak. Lek pun laris ampun supe nanggap kula nggih Pak nggih. Kok iso kon nanggapi lho rumangsamu. Wong aku karo kowe padha haus tanggapan iso kon nanggapi lho. Le omong iki lho syukur ndeplak ya. Matur suwun nggih Bapak. Ning jogete sing apik. Oh siap, matur suwun nggih Bu Kesi. Ya, nduk. Nggih. Ingat sih. Cah semono wis ya lah elok luar biasa tenan. Nggih. Niki buka celuk nggih. Buka celuk, iya. Nananana. Yo. Niken Salindri dari Kediri. Yo. Oh. Tahun nono windanana tak antene ing pucuk ing tresna nangka bebasane mong katon sliramu bae aja lali pamelingku Pokemon kekalas janji Oh. Awas. Hei. Ayo Niken.
Para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Welok tenan nduk jogetmu, walah jos tenan. Apa arti tepuk tangan kalau tanpa saweran? Nyonya tak tambahi nyo. Aku lek kadung senengi karo wedok nyonya tambahin neh nyo. Ya Allah. Saestu niki, Pak. Ora piye to? Mengke pas teng ngisor jenengan tage. Ora, ning enek pertanyaan neh. Pripun? Yo ning jawabane cuma Pak. Wis to, pokoke angger jawab kodhok. Pripun, Pak? Lah jawab polamu kaya ngono to Sinden. Kula niki saking semangate nderek jenengan. Anggere jawabanmu kodhok, kuwi mendhi entuk dhuwit. Siap. Ah, ya. Kewan apa sing Kodhok. Oh, sik rung rampung yo. Sih, Pak. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, aja dijukuk, enggak boleh. Ben kene. Nah. Kewan apa sing iso disuweke? Kodhok. Ada. Wis ta? Nggih. Kowe dhuwit karo kodhok milih ndi? Milih duit. Pinter lek ngono kowe. Wong ten napa milih kodhok, kodhok mboten wonten teng mriki kok. Iya, ning anu dimanfaatne ditabung ya. Nggih, Pak. Aja kakean tuku barang-barang sing ora penting. Nggih mboten niki kula tabung damel sangu. Manajemen seniman kuwi sing apik yen pas rame ngene iki ditabung. Mulai pas poso utawa sepi tanggapan dibethok nggih urip ngono. Oh, ngoten, nggih, Pak. Matur suwun sangat nggih, Pak. Pak Cahyo ya ampun, Pak. Aku mesakne karo sampean iki. Teng napa? Njoget nganti dulon keringetmu lho kotak Wah, kabeh. niki mboten ten napa niki tasik level terendah niki. Apa mek joget ngono tok? Lah wis dileweran raimu lho, delok to. Raimu. Kuwi lho. Apa iki jenenge nun sewu? Nggen pasuryanmu kuwi delok to keringete wis sak grontol-grontol. Walah niki pun mboten keringet niki pun. Dilapi nggih tisukunya. Ah mboten usah. Heh? Niki malah keringet-keringet berkah, Pak. Oh iya. Pripun? Malih nggih, Pak nggih? Malih. Oh, boleh. Nggih, boleh. Level-level terendah ngono kuwi ndak. Ya, Kurang rampyak. Rampyak ora. Ukuran 120 ngono, Mas. Kecepatane. Kecepatan. Oh, lah tembangnya apa? Tembangnya monggo. Loh, iki mau ana pamundhut saka panyuwunan utawa pamundhut saka Bapak HR Joko Waluyo SH. Nggih. Ngersakake gubuk asmara lewung karo sesideman. Iki mau ana tindhi 200 tak kene kowe. Dadi iki mau dhuwit saweran ora duit dhewe. Oh, ngoten nggih. Berarti niku kudu dipinangkani, Pak. Iya, ngono kuwi. Napa mawon mau lali janjine? Hah? Napa? Gubuk asmara liwung karo sesideman. Oh, nggih. Nah, karo Gubuk ibu-ibu asmara. nang mburi ngersake lungi teng asmara. Oh, nggih. Apa sih wis bebas sampean? Gubuk asmara mawon nggih dijaranake. Sik SMP mosok nembang gubuk asmara. Lah napa sing sae napa? Pun manut jenengan mawon. Ora kok sampean apal jan gubuk asmara. Nggih, apal niku kan lagune Cina to asline, Pak. Kok iso lagu Cina? Yen li. Oh iya. Yen li walaku kewi ngono, Pak. Cina nih. Ku bau kai. Biyen apa Iya. Li Cheng Sui. Li Cheng Sui Taiwan. Ojo. Enggak boleh. Loh, lah jenengan kan sing ngajari. Wonten En- Taiwan ngoten bareng. Oh iya, Li Cheng Sui tegese taline kenceng men iso ndalangi suwi ngono lho. Taline iki lho ben kenceng ngono ya. Oh, ngoten. Oh, ngono kuwi. Tali Cheng Sui. Oh iya. Tali kenceng. Tali kenceng napa, Bang? Ben lek ndalang iso suwi. Iki lek dikencengi kan gampang luwe ngono kuwi. Siap. Ya wah jan iki cah SMP kaya ngene. Ayo, Ayo, si SMP wis dolanan li. Ayo. Pripun? Ora kuwi mau lho. Yang liwat aku kelingan mau kok. Nggih. Lagu Cina. Oh iya. Yo lek ngono diaturake ya gubuk asmara. Diaturaken, nggih. Gitu. Gubuk asmara langsung niki, Pak. Langsung, oke. Sing luwih galak neh lho ya sampean. Sing luwih galak. Lek aku rung semaput aja mandek, Mas. Ya aja ngono. Lek nganti semaput iki rayan sing gawekne napas buatan lho. Yo, gubuk asmara Niken Salindri. Ya yuk. Sumangsa. Iya, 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 iya.
sik, Mas. Kurang cepet kuwi mau. Engko bar iki season kedua no. Niku season kedua dereng cepet niku. Urung sik pertama kok. Oh, nggih. Lha njaluk cepet wong keringet wis kaya ngono lho. Ah, niki pun biasa. Iya. Catatan sajrone ati datang aku kowe dadi garwa. Ayo Ken. Awas. Mandeng ning rest area sik madang ya. Salahe yoga kok tantang. Semengge-mengge sampean dhewe to. Alah mek sakmono kecil. Pimpinan ki Cahya Kuntadi campur sari apa ki? Kidung Mangkara. Apa, Pak? Entekno. Kidung Kara. Apa? Madang Kara. Madang Kara. Madang dhisik. Apa wis sakmono. Lho, Pak. Yo, entekne yo. Asar. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Pripun, Pak? Podang kuning. Oh, nggih, siap. Tekno kan. Ken. Pripun? Sampean pengen entuk akeh? Nggih. Muduna kowe lho nggen penonton nang ngarep lho. Dadi ben remuk pisan kowe. Saestu, Pak. Aja, man. Neng kono wis diparani kok ya. Siap. Niki dintekne riyen nggih. Iya. Siap Bu Kesi. Pripun? Oh, nggih. Nggih. Sal Bu Kesi. Nggih. Siap. Pak Glontor ngopo aja lho. Piye, Cilik lho. sampean penyangoni apa piye? Kok mangsaku? Tak kira penyawer bae mek kei mic. Catatan sajrone ati. Aku kowe dadi garwa. Ayo, karana.
dadi. Oh, eyange rawuh eyange ya. Duh. Eyange rawuh, ya ampun. Niki sinten sing rawuh niki? Mbah sinten? Nggih, Mbah sinten sing rawuh? Namine Mbah sinten? Alah. Oh, Mbah kok ya ngerti mik barang to, Mbah? Tes. Nggih. Mbah. Namine sinten, Mbah? Mike bosok. Cek. Niku sinten? Karo nika lho, karo Bu Suji nika lho di nika lho. Udune digambu Ibu Suji mari pisan. Ayo. Nggih. Apa niki? Jenengan bareng asma Bu Suci. Nggih. Matur suwun Bu Suci. Lagi iki demit tak seneng dhuwit. Piye kuwi? Bu Suci. Mboten maringi malih. Weh, Nggih, sampun. Matur suwun Bu Suci. Dermis ora. Kula matur suwun sanget. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bah! Oh, ya Allah Bu Suci. Jenengan teng napa niki wau teng mriki jenengan teng napa? Teng napa? Oh ningali kula. Jenengan kapang kalih kula, Bu? Oh, nggih ya ampun Bu Suci cantike. Ken. Kowe mung nyuwun dhuwit Bu Suci kelingan ra? Mau nyuwun dhuwit. Kula mboten nyuwun dhuwit tok. Hah? Kula mboten nyuwun dhuwit saestu. Ora. Dadi lek dina ya mau. Loh, nggih, mboten apa-apa. Loh, Lah niki wau Bu Suci. maringi Apa dhuwit maringi karo kula? sampean. Oh, maringi. Mila. Hmm? Lah pundi dhuwite? Hah? Lho Sampun kok to? tampa kok usan mau kok. Wah. Oh niki saking panjenengan, Bu. Oh, Ya dibalekne. ampun, Bu. Ayo balekne. Kan wis sadar saiki, dibalekke. Ndang. Lah mengke timbilan Bu Suci. Malah dekane. Ya ampun Bu, matur suwun nggih Bu. Janjenengan kok cuantik keram, cantik lahir batinnya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi saged nimbali kula malih. Nggih. Mboten usah wayangan, mboten napa-napa, penting kula mboten napa-napa nggih. Nggih. Jenengan katut napa mboten? Kok sik Katut. kok ora wayangan rumangsamu lho. Lho, ampun nggih. Sampun Bu, nggih. Nuwun pamit. Pamit teng pundi Bu? Oh, kula terhen apa pripun? Oh, mboten. Griyane pundi niki? Oh, nggih. Oh, niku griyane jenengan ta, Bu? Ya ampun. Lah kula wae kok mboten teng mriku. Lah kowe nang sekolahan. Kula wae teng mobil kok nggih. Nggih, matur suwun nggih Bu nggih. Nggih, sehat selalu Bu Nggih, Suci. hati-hati Bu, nggih. Ya. Mboten supe dalane Bu? Nggih. Oh, nggih, mboten apa-apa. Nggih. Atas-atas Bu, atas-atas. Iya. Nggih. Hah? Lah kula tumpet mengke sing nyanyi sinten? Ken Nyuwun pamundutan apa, Bu? Nyuwun pamundutan apa? Oh, mboten. Nggih, matur suwun nggih Bu atas-atas. Pripun Pak Dalang? Kowe aja kaya ngono harus nanggap. Tak plinteng lho suwi-suwi ora. Lah, dateng Aku kan ya dadi rombongan malu isin ngono kuwi. dateng napa? Ya sing sopan mosok karo sing nanggap ngono kuwi. Lah sing sopan niku contone pripun? Contone Matur pripun? nuwun nggih Bu, panjenengan sampun paring rezeki dumateng kula. Mugi-mugi pikantuk piwales saking Gusti Kang nyipta jagat alus ngono kuwi. Matur suwun nggih Bu nggih. Mugi-mugi kemenjenengan dipun paringi panjang umur. Pikantuk panlesan palih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ken Ngoten Ken. lho. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning saking dhuwur ngono. Dereng nate. Nggih, aja sampai ngoten lho Aja Pak sampe Dalang. iya. Nggih. Elok semangatmu luar biasa. Alhamdulillah. Elok, jos. Ning perkara pamundhut engko dibacutne nggen gara-gara. Siap. Mergo Piyai Medion ki mbok menawa rada beda karo daerah liyane, Oh, gitu. ngoten. Nggih.